Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil mubin alladzi habana bil imani wa yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala ali tayyibina wa ashabihil akhyari ajmain, amma ba'd. Engkang kaula mulyakaken para alim wal ulama, para bapa kiai engkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi. Engkang kaula mulyakaken para juri-juri engkang adil lan wicaksana. Boten kesupen engkang kaula banggaaken rencang-rencang kula seperjuangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah setunggalipun perkawis. Perkawis punika niku kuwatah sanget para santri ingkang supe. Padalan perkawis punika niku mboten ngedalaken bondo, mboten ngedalaken zakat, lan mboten ngedalaken nyawa. Lah perkawis punika inggih punika napa? Donga. Lah donga niku titik utama para santri lan para kiai. Mergi teng Al-Qur'an inggih sampun jelas. Quran surat Al-Ghafir ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadah sayadkhuluna jahannama zakhirin. Dikiyat nemale kali surat Al-A'raf ayat 128. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Kang, donga nang aku, Kang. Apa ae sing mbok jaluk, apa ae sing sampean pengen, panggah tak paringi. Ora bakal mengingkari janji, gak koyok jenengan sedaya mblenjani janji senengane. Lah mula niku kita sedaya niku kedah yakin madhep mantep marang Gusti nek ndonga sing tenanan. Lah mergo napa? Kula wonten matur ngeten iki mergo napa? Wonten permasalahane, Kang. Para santri sakniki niku kuwatah sanget engkang gengsi, engkang meri kalih tiyang Jawi sing boten nate ndonga. Biasane ngeten mature, ya Allah, lah niku lho mboten nate ndonga teng jenengan. Tapi kok diparingi apa-apa, penak eram uripe, apa-apa iso ketata. Lah kula niki lho semben dina mrepes ilo donga teng jenengan, tapi mboten nate jenengan paringi. Elinga para santri, dirungokno to. Beh gak suka aku ngene iki. Dirungokno. Elinga para santri, Allah itu tidak memberi apa yang kita inginkan, tapi Allah memberi apa yang kita butuhkan. Pun ngeten mawon, ada 3 poin penting piye ampre kita sedaya niku ben semangat nek donya. Sing pertama, ad-du'a silahul mukmin. Donga niku dados perisai tiyang mukmin. Donga niku dados tamenge tiyang mukmin. Kados to contoh 17 Agustus 1945 nek saumpami dinalar kalian akal Indonesia kalah, Kang. Mergi nopo? Hanya sekedar bambu runcing yang dikeluarkan, tapi nek wong Londo sniper, Indonesia duwe becak, wong Londo duwe tank. Lah mula niku beda pol. Tapi Indonesia niku nggadah engkang naminipun kiai lan para santri sing bendinane ngaji, sing bendinane donga tenanan ilahi Robbi. Mula niku akhire 17 Agustus 1945 wong Londo kalah. Lah makane kuwi sampean madhep mantep marang Gusti minangka mati reksane sing kuwasa, sing tenanan nek
donga. Nggih, fahim tum. Nah, kaping kalih inggih punika napa? La yadurrul qadara illa du'a. Ora ana sing iso ngaling-alingi takdir kejaba donga. Sampeyan duwe perisai kaya apa, sampeyan duwe pedang kaya apa, gak bakal iso nolak takdir kejaba donga. Mula niku kados contoh sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum. Lah niku nek saumpami dinalar kalian akal, boten angsal kalih putrinipun Kanjeng Nabi. Nek saumpami ditingali saking spek tubuh kalah kalih Umar bin Khattab. Nek saumpami ditangali kalih spek harta kalih Utsman, kalah kabeh Ali bin Abi Thalib. Tapi Ali bin Abi Thalib gadah tameng, gadah perisai, naminipun donga. Mula niku akhirnya Kanjeng Nabi pas wancine disowani, pas wancine disowani kali Ali bin Abi Thalib niku pripun? Wahai Kanjeng Nabi, nek saumpami kula pripun, awakmu duwe apa li? Kula namung gadah pedang kalih tameng tubuh. Ya wis ora apa-apa, pedangmu gawin jihad fisabilillah, tamengmu dolen gawe nglamar putriku. Lho, mergo apa? Mergo dungane Ali bin Abi Thalib mandi. Nek saumpame kita sedaya dados santri ora usah gengsi. Sampeyan gawene ning sawah, sampeyan gawene ning bangunan, sampeyan gawene peralantas ning ngarep wireng kumut-kumut ngono. Ora usah gengsi. Sampeyan pokok intine lillahi taala, donga sing tenanan, madhep marang Gusti, insya Allah oleh nenge krempiang. Nggih to? Nggih, fahim namakane sampean gak usah susah. Mergo awake dhewe kudu ingatlah wahai manusia, di dunia sementara, doalah pada yang kuasa, insya Allah jadi berkah. Gitu, paham? Lah kaping katiga inggih punika napa? Ad-du'a'u mukhal ibadah. Donga niku dados punjeripun ibadah, Kang. Salat niku teng lebete nggih donga, selawat niku teng lebete nggih donga, sampean badhe melampah teng pundi mawon kedahe nggih donga. Mula niku ad-du'a mukhal ibadah. Donga niku dados punjeripun ibadah. Lah mula niku jenengan sadaya gak usah gengsi. Nek saupama jenengan berstatus menjadi santri, insya Allah bendinane gandol sarunge kiai, insya Allah nggih angsal barokai ilahi Robbi. Yakin nggih? Sallu ala Nabi Muhammad. Lah kesimpulan teng Inggil pun jelas. Pertama, ad-du'a silahul mukmin. Donga niku dados pedange tiyang mukmin. Kaping kalih, la yadurrul qadara illa du'a. Ora ana sing iso ngaling-alingi takdir kejaba donga. Kaping 3 inggih punika napa? Ad-du'a mukhal ibadah. Donga niku dados punjeripun ibadah. Tak kei kata-kata, Kang. Sahabat, para santri, ingat, ketika kita berbicara tentang istiqomah ataupun doa, direndahkan tidak akan mungkin menjadi sampah, disanjung tidak akan mungkin menjadi rembulan. Maka jangan risaukan omongan orang, sebab semua orang menilai kita berbeda-beda. Terus melangkah selama kita di jalan yang benar, meski terkadang kebaikan tidak selalu dihargai, karena kita di sini tidak melihat siapa yang terbaik, tetapi siapa yang mau berbuat baik, karena roh kita maha baik. Pun yakin nggih donga krana Allah Ta'ala. Pun cekap semanten saking kaula, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah. Wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.